Mekipun Mas. Pangapunten Mas kok ngagem helm mon kocok ilang. Niki mboten anu kumanan seragam kula. Dik. Napa to? Namanya dagelan lho iki. Iya dagelan dagelan. Dagelan yo cek dagelan awake dhewe lek ga. Lah nggih. Awake dhewe dapuk apa iki? Ya mbuh ora jelas ya kan. Panitiane piye lho? Mboten jelas niku perkara napa Mas diterangke ora jelas biayane apa ora jelas napane. Lho, kula nek perkawis biaya ngoten mboten wonten permasalahan. Nggih. Lah nanging niki mau bagian kula niku lho bagian apa ngoten lho. Apa ora jelas pasuryane utawa wajahe utawa. Lah wong kula niki wong nggih bagian godhog wedang mburi. Oh, ngaten. Kali dodhek dipendhetaken surjan. Delalah ya pas alhamdulillah tak kok mulih iki meneh. Oh nggih, cocok niku Mas. Cocok nggih munan. Nggih, cap ratu niku tegese. Kula pantes ta mboten damel niki? Pantes. Alhamdulillah. Cap ratu. Ora tuku ya. Cap ratune tawon. Lah niku napa? Nah nggih. Oh nggih. Entupe gedhe. Oh nggih. Iki mang pesene Pak Dok. Heeh. Aja lucu-lucu. Lah apa kok lek lucu-lucu? Kok kalah. Padha karo YouTube ngono jare. Oh iya. Nggih pancene. He. Debon. Embuh. Ya kena. Kena. Awake dhewe iki lapo sih tak jane nok kene? Awakmu wis dikai seragam koyo ngono kok jek takok. Sing takok iya koyo aku ngene iki. Aku iki gak iso apa-apa dikon munggah. Lah gak iso apa-apa lapo manut munggah barang. Ya embuh wong dipeso karo wong-wong nok mburi mang. Ngopo lho paksaan. Amo. Kenalan sik. Ya kenalan. Nggih, tetepungan rumiyin ya, Mas. Kenalan, kenalan karo dalange karo warga kene. Koyo. Ngomong ndang kenalan. Kula niku tiyang Banyuwangi, Mas. Oh, Banyuwangi. Jenengan umpami sithik-sithik basa sing ngoten klendi bisa ta? Lho, lho, oh, kula nek basa pusing ngoten niku jelas iso. Pusing Mas, jane pusing. Kuping kuping mulut dublek. Basa using kok basa pusing using using maksudnya basa Banyuwangi using using lho ya using using tempe using using deling lho usang usang eseng eseng pripun to Mas arek ganteng anek wong gendeng iku ngono oseng oseng wo oseng oseng lah sing pripun lho Mas zaman tekon kali kula wonten lah nggih sira iso apa sira iso apa sapa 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 sopo wah ngoten niku cara kowe iki sapa oh ngoten nggih nggih sira sapa isuk dalang yuwono ha kathuri kok sapa jaman ha nggih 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 kon ngerti tah gak gak ngerti ngono ya kenalan sing gak ngerti mundur mundur nok mburi mung gak ngerti ngono goblok lha nggih kadek kemenyek ampun ampun goblok to lha nggih wong bodoh ngoten lho napa ampun goblok ajake kasar bodoh lah wong kula niki anjene wong Jombang nggih kasar kok oh ngaten nggih isane nggih ngeten iki goblok ngeten iki oh ampun trek cara nggih lek bodoh mboten saged kula oh nggih nggih asmane sinten Mas kula nggih heh jenengku sapa mbuh aku biyen mletek tutuk watu gak duwe mak gak duwe pak kok oh nggih sugeng pitupangan nggih Mas kula kula pitul pitul nggih oh, anggit kula pentul. Lah, pentul enten kula nggih, kula enten. Enten pentul nggih. Jenengan pitul. Nggih, kula pitul. Mbok menawi niku kan asma Kinarya Jopo nggih. Nggih. Niku mbok menawi mawa teges ngoten niku. Maknane pripun? Lah, pi. Pi niku. Lah, pi niku saking tembung saking ibu. Oh, ngaten. Nah. Oh, nggih. Niku paringan saking titipan saking ibu. Titipan saking ibu niku pi. Lah napa ibuke jenengan asmane sinten napa Sagopi no? Tupi. Oh tupi. Nggih. Oh ala ya sing. Lah. Tapi nek pi ditambahi lari mendem-mendem cek ngoten nggih mboten enak rasane nggihan. Lah kok ngono picek. Nggih, terus pitul pi saking ibu lajeng tulipun. Tul niku saking bapak. Oh nggih ngaten nggih. Tulipun. Lah disembung pitul. Lah ibu kula namine Tupi ditutul kali bapak medal kula. Nah niku. Lah niku kan wonten alasan nggih namine. Nggih. Nggih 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 nggih. Masuk, Bro. Eh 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 aku dikepoloki Pak Redi. Elek yo ben to. Kelucuan.
Heh? Kelucu. Pak Do, sorry Pak Do. Wah, engko delokno Pak Do aku nak mburi. Nomor loro. Nggih, monggo matur nggih. Ana Pak. Ana paran, Bos. Oh, iso. Wah, mulai iso tadi kok. Iso ta iro basa using. Hah? Iso temenan ta? Iso no, Bro. Ana paran, Bos. Asmanipun sinten, Mas? Kula Cuplis Sokro Aminoto. Lah sampean yo mangsuli cara using jenenge iso. Kok tak cara Jawa kulon. Asmanipun sinten, Mas? Cokro Aminoto Mangun Kusumo. Lah niku langsung diwangsuli. Isun tah ngono lho. Asmane sinten? Isun tah. Iya. Ya iya ta lah. Isun tah. Oh. Isun tah. Eh, logate mboten ngoten, Mas. Lho Kak, mriki lek kasar e. Isun tah. Oh, isun tah. Nah, ngoten lho. Asmanipun sinten, Mas? Isun tah. Nggih. Cuplis Cokro Aminoto Mangun Kusumo Noto Boto Kemplakan Boto. Boduwowo. Nggih. Cuplis nggih. Niki ugi wonten maknanipun, Mas. Mboten. Lho. Wong niki toko bangunan kok. Eh. Cuplis. Kaya aku manglono maknane pitul lho. Cuplis cu niku pripun? Cu niku pripun? Ngoten. Paling mboten nggih, kata depan mawon sing mawa makna ngoten lho, Mas. Asma kinarya japa. Lah, mboten enten nggih cu kali plis ngoten tok. Oh, atas cah goblok. Nggih, mboten napa-napa nggih. Niku mencerminkan kapasitas SDM jenengan nggih, namung sak monten iku ngoten berarti. Ora enek maknane lho jenenge. Ora enek maknane wonge ndak kene bobot. Enten. Oh, ngoten lho. Nggih. Enten. Pripun? Cup niku sian cilan kula niku nangis-nangis. Oh, nggih. Terus dicup-cup ngoten. Ah, cup-cup. Nggih. Please niku. Lah, please niku dagelan asline munggah, Dik. Baban ora apa. Ora apa ta. Aja grogi wis. Ora apa grogi kok. Please mau piye? Please. Please niku nggih keturunan teko Inggris. Oh, Inggris. Oh, please. Silakan. Please. Silakan. Please, mburimu yo. Eh? Mas. Apa to? Ora, aku pe omong. Omong apa? Please. Apa ya iso basa Banyuwangi? Apa mang? Ana paran. Eh, ana paran. Ana paran diimpul mung kowe. Ana paran. Ana paran iki. Eh. Ora yen kok. Eh. Mas. Ayo kon syukur kon. Ndang. Sopo iki? Lho. Sopo? Sing di omah. Aku sing di omah. Wah, ya gak praenane wong enak di omah. Wah. Sing di omah gedhe dhuwur ganteng. Iya, Cucu. Iki bagian godhog wedang nang mburi. Godhog wedang ae. Dik, aku ngono kancane Pak Prenur. Kowe rumangsaku, aku sing di omah, mbok sumpah to iki lho, rambutku ijo lho. Lah alah nang ngene iki lho pas di omah iki. Ya, tak ngene. Ora. Iku peran-peran ngono balungan kere lho. Pokoke sing ndo omah iku ndak sih cecetan labet kene kok labet. Labet iku mangsa aku. Tak titeni kok. Mikir. Lah, lungguh ngono, lungguh. Cil. Nyapa to kowe melu omong meneng? Cah cilik-cilik wani-wani karo kowe, Cil. Eh? Lung iki meneng-meneng kok ngene kok lak nesu ngidoni aku kok. Sangke aku ki lak didoni meneng ae lak jarene Pak Yudo dicarne ae engko lak ngelentek kok lak wis suwi ngelentek dhewe ngelentek. Jarene sok-sok ngono kuwi jarene Pak Yudo.